Bibar beksane Kemengku Gati among rawuh sedaya bibar among rawuh mangke katemben istirahat warni nderek Mbah Manto kiyaine ngono nek ra manut monggo Mas Budi Mas Sugio enggal dipun pratitesaken wah suwar joget tenan ora war. Walalah, iki ndayun sisan ngono iki. Ndayun medhun. Mas Budi, sing enong arep ditinggal arep joget sampurmu ijek ora? Ijek wali medhun ki. Oh. Sapa Resa? Ayo. Iya, Pak Rizky arep joget mergo suar ledekan. Ayo oke. Ayo Ki. Ayo. Yo. Nara wakil ladine wae. Jangkep Delis pun kibar Surabaya Adion wakil ladine wae Mas. Dewa Tirtane kali
tega nyawang ra tega nunduk ngelingono kabeciane Toto-toto angkeng por kadang Wisnu lalas ayo yo Ayo Mas, aja ngono. Aja ngono raja ngono. Oh alah. alah Mas. timbang danyake RT 7 muring apa munggahe ngudang anak sing duwe sapa suwar ngomong nuruti danyang RT 7 timbang muring putraku sing ayu dhewe aduh lae besok gedhe kaya buwarni wae Semanggi Surabaya Lontong Balang Wonokrama sami sugeng rawuh pamriksa monggo pinarak ingkang sekeca kena dibentuk jajakono langkung sak dodot medote talibu kena disembung medote tresna lak ning dodoloro kayu landhek dinggo cagak mawon obong Mas dong gedang separo wae nyanding rapi lakon trimo nyawang saka kono alor dik paling idul saiki awor sesuk
Swastiastu menika tasih sareng kadang-kadang wis nularas namung nuhoni dawuh